sampean. Kebangetan kepiye to, Di? Lho, nek koyo ngene iki apa ya ora kacau, Kakang. Ora tau tanggapan, barang tanggapan sepisan, malah urung entuk bayaran bojak lunga mlayu. Lho sampean iki bejo. Lah terus sing adi-adimu iki apa ya ora cilaka ora sida entuk dhuwit. Bener kandamu. Ning aku njaluk ngapura. Kowe ya aja ngruputke aku, kowe aja nyalahke karo aku. Anggonku mlayu ki ora karepku dhewe. Ya terus karepe sampean Kakang. Lho, Ndara Ayu Rayung Wulan sing nggradat aku lawan kowe. Sampean nggih ngoten nggih Gusti, wong jenengan iki mpun duwe bojo. Lah kok kelakon glandang kalih sedulure kula niki nak ngertos kalih bojone sampean apa mboten cilaka ngeten iki. Kowe aja ngluputke karo Kakang dalang sapa nyono. Nganti aku parak lan Kakang dalang sapa nyono kuwi. Mergo aku ora duwe rasa seneng karo Kakang Susari. Mula aku nganti nglarak dalange aku tresno karo Kakang dalang. Ngono nek ana apa-apane aku ora melu-melu. Aku ora tau salah yo. Ana kepojok ing kahanan kaya ngene iki aja padha nyalahke aku. Wis to ngene. Saiki dirembuk sing apik. Perkara kowe ora entuk bayaran mengko liya dina nek ana tanggapan meneh tak wenehke kowe kabeh. Alah ora percaya tembunge sampean kaya ngono kuwi. Apa kowe ora mesake Ndara Ayu Rayung Wulan? Wong rupane ayune kaya ngene dientukke bojo kok Raden Den Mase Josari rupane wae kaya ngono. Ing sampean iki aja seneng lan seneng Kakang. Urun tangurungu sampean iki bakal dibujung karo Jayasari. Mula saka kuwi awake dhewe iki kudune ndang lunga saking papan kene wae Kakang. Aku ngerti. Wong awake dhewe mau metu saka Pendopo Agung nganti blencong kae mati awake dhewe dioyak sak kabeh para prajurit. Wong puji rahayune sak kabeh para prajurit mau ora padha mangerteni yen ta awake dhewe ndelik ing sak ngisoring panggung. Lho upama ta kajenangan prajurit mesti aku kelawan kowe bakal nampa budana, mesti bakal dukung ora pakunjaran. Pancen bener kandhamu kok Kakang. Mula ngene ya, Di. Saiki piye Kakang? Papan kang kanggo ndelik awake dhewe mau ning ngisor panggung. Senajan to prajurit kang akeh sakmono ora ngerteni awake dhewe kanggo pangeling-eling anak putu besok ya. Ing papan kono katlao panggung raya. Awake dhewe golek keselamatan wis to. Pokoke aja nganti kecekel karo prajurit. Ayo. Wah, ngalah ganteng. Iki aku iki yo melu umur karo kowe. Lumayan nyekel bocah wedok-wedok kok nyakane diangel kok. Wah, cilaka. Pripun iki? Monggo nek nganti ndulang Supanuna lan Ndara Ayu Rayung Wulan. Iku ora enggal nyekel awak dhewe bakal nampa pindha. Mumpung durung adoh ayune. Kaya tenan to Kakang? Yo, Iki Kakang dalang aja nyalahke aku ya Kakang dalang sapa nyono. mboten Ndara Ayu kula mboten. Sakniki diwangsulke mawon Jek, sampean supaya pun kula lan selamat. adi-adine sampean iki anu slamet Kakang. Terus sampean balik nang endi to, Di? Yo ting dibalikke teng omahe sampean to, Ndara. Wong aku ora seneng karo Kakang Susari kok dibalikke. Lah nek anten kedadosan ngaten apa mboten sampean sakake kali dulur kula, Ndara? Anek aku gelem bali nek bareng karo sedulurmu Kakang Dalang. Iki kari tanggunganmu Kakang. Iki bayi wangel iki. Ngene lho. Yen to Ndara Ayu Rayung Wulan mengko tak terke mulih kamangka kasiksa atine ora seneng duweni bojo Josari. Mengko ora bak mesake kelawan Ndara Ayu Rayung Wulan. Ning aku wedi Kakang, dioyak-oyak wong saben dina iki aku wedi Kakang. Awake dhewe muga-muga slamet ndonga wae. Mung awake dhewe mau ana ing tengahing sawah mung kaling-kalingan kelir. Lho prajurit sakmono akeh kok ora ngerti yen ta awake dhewe ndelik ana sak mburining kelir. Lah iya isih bejo uripe iki. Isa awake dhewe bejo
kanggo pangeling-eling anak putu besok ya. Sawah ing papan kono kae kanggo ndelik awake dhewe katelao sawah sekelir. Ayo mlayu. Ayune aku gak kuat. Kira-kira kuat nututi. Ojo bali. Oh ya Allah. Ben iso mlayu kok malah Ya ora iso to kakane jaret iki cincin sing dhuwur. apa jarimu sumat Nganti kambine nganti brodol kabeh perkara sampean iki. Tanggapan entuk dhuwit malah kelakon rusake mbok klambi. dicincing wong nyabrang galeng kaya ngono jarike ora mbok cincing kok Lah dicincing apa ya bisa kakek wong wadon kok arep nyincing jarit. Wis tak cincin ya kang dhuwur. Nek aku ki ya ora kelan mlayu lho kakang. kowe ben iso mlayu banter jarikmu copot Lho, kok jangkae ben ombok Ora perkara kuwi kakang ora kuat mlayu mergo gegeden bokong. wis lumrah bokong kaya ngono ora kuat mlayu apa Kang, apa aku ngelak Kang. Kok Sampeyan iki kok guyang-guyu. guyu. sing ngelak ora mung kowe dhewe Lah terus apa? aku ya ngelak Lah nek sampean iki ngelak kena diempet mergo sampean iki seneng atine bisa gegandengan karo Ndara Ayu Rayong Wulan. Lah nek terus aku umpama ngelak tambane apa coba? Ya. Wong ning kene iki sing lanang dhewe iki aku. Aku bakal budidaya. Aku tak golek banyu ning aku entek ning papan kene. Ning aja kesuwen lho ya. Suwe-suwe. Aja lali Ndara Ayu Rayong Wulan. Heeh. Gandeng. Nek sampean kesuwen bakal tak tinggal lunga. Iya, wis to iki lho Ndara Ayu. Nek ora entuk banyu sembarang dengan apa-apa yo kakang. Iya. Buyantere iki lho, Ngaten Ndara saniki kedahipun sampean sing sabar mergo dulur kula niku nggih watake nggih ngoten niku. Ini ngapain diri ki kudu ngenteni karo kakak dalam suwene ngene ya Mbak Yu. Lho iki kok sing sabar sithik kok ora sabar Aku lho. kira sabaran, aku kira butan ya Mbak Yu. Lah nek ora betah kono coba disusul kono. Apa ya ada tadi aku ning Kok menawa wae kaya ngono, Ndara. Entuk kakang. Toyo setan. Aku iki lak banget kakang kuyu-kuyu wis kuat lho kakang. Iki banyune mung orone sak kintung. Lho. Semene hidung wong telu. Masa banyu semono kok kanggo wong telu. Sing penting iso nelesi gorokan. Ben ora garing Mau bakul-bakul es kok ana kakang. Wah, tengah sawah kaya ngene kok golek bakul es iki lho. Ya sapa ngerti nek ana bakul es liwat sampean tuku rak ya kena. Wong liwat wae ora ana kok malah bakul es. Wis banyune tak mbene. Sithik. Kok akehmu tuh ngombe. Iseng laku kok kakang. Oh iya, Kak. Lho ya iya no. Rayu se, pesake. Aku sate sampai aku wis trimo kok Kang. Iya, Ndara. Wis Kakang, wis lego. Saya dosa sithik. Saniki wis teles gorokan. Yo dungane mau sithik. Alah kowe iki wong gedene ngono mesti njaluk ngombe akeh. Golekno. Wis gorene tak ombene. Ya, Sampeyan yo ndelok. aku wis Wis mau. bar. Wis tak. Alah senengane mau mbok guwak ngono. Lah piye wis ora kanggo kok lagi guwak kuwi lho Kakang. Aja seneng habis manis sepah dibuang senengane kaya. Iku sampeyan dhewe. Jane aku ya kurang lega kakang. Ngene ya, Di. Heeh. Kowe mesti ra ngerti to. Anggonku golek banyu mau adoh. Lanjut. Ceritane aku golek-golek mubeng ana ing tengah sawah ora ana banyu. Kok ndelalah ana ing sawah sing ledok kae ana banyu. Banyu mau arep tak ciduk ora ana timbane. Ning gone sumur. Aku bingung. Lah terus piye Yen aku kakang? golek akal iki piye carane supaya aku bisa nyiduk banyu kuwi kanggo ngombe kowe-kowe Oh kabeh. jebul sampean iki pinter tenan kakang. Lah carane Mau. piye Kakang?
sumur mau tak gulingke. Lha sumur tak gulingke tak ciduk nganggo cintung godhong gedang iki. Apa ya bisa wong sumur kok mbok gulingke sampean iki kok aneh. Gulingke, Kang. Mustahil, Kang. Wah, mustajab. Mustajab. Ora ana barang kang mokal lamun Gusti kae resakake. Ning bukti lan kasunyatane sumur mau tak guling terus tak cintung karo banyu iki bisa. Oh, Mula kanggo pangiling-iling yo. Papan kono mau kae sumur sing tak glingake katelao sumur gemuling. Sedo mowak mewek ngopo meneh? Umpama aku iki kandha paling-paling sampean iki ya ora percaya karo sedulure. Kok ora percaya. Paling-paling ya malah nesune. Ayo mung isine munesane sedulure. Toh. Biasane nek wong lanang kaya ngono ya Di ya. Adakane yen wis duweni gandengan njur lali karo dulur, lali karo wong tuwa. Biasane nek wong lanang kaya ngono. Iso, Mbak Yu. Dulur ki nek awur ya kaya ngono kuwi do jengkah ning nek adoh do digolek wis lumrah. Wis to kandha napa? Kandha Di kandha. Nek umpama kowe iki kandha nek dheweke iki nuruti karo atimu ya bejo uripmu. Nanging sampean nek ora dituruti sampean ya aja susah. Engko ndak kuru sampean. Muga-muga ya dituruti, Mbak Yu. Kuru aku, Kang. Apa? Aku ngelih, Kang. Tenan to? Aku ben ngelah saiki ngelih. Aku iki tenane wis ngerti nek kowe mesti ngelih. Wong anggere lemu kaya kowe iki mesti ora betah luweh. Loh, lah wong mlayu kete sok mau nganti ya meneh nganti bengi ngene. Kete sok mau ya ora sarapan, ora mangan apa-apa. Sapa wonge sing ora ngelih coba? Ya. Pancen aku sing salah sing nggo mlayu aku nganti kowe kedarang-darang ana ing sak tengah sawah kene. Iya rumasane salah Aku bakal tanggung jawab. Lah terus caramu piye, Kakang? Wis toh. Nek panganan apa to? Aku tak golek emplok-emplokan apa to apa engko nek ana kates-kates mateng apa ana gedang-gedang mateng ra kena kanggo ganjel weteng. Oh ngono. Ya, sawentara wektu enten ing papan kene ya. Heeh, sesuai ya. Ya ayo dijogo. Ya, pengerti. Dadak kuwatir ora karo-karo lho ya. Aku tak golek panganan. Tak enteni. Tenan lho ya. Ning jebul dhewene iki nurut karo sedulure kok. Nyatane saben-saben kowe ping pisan kandha ngelak, kaping pindhone kowe kandha ngelih, dheweke ya budidaya kok Di. Piye Ndoro? Awake dhewe iki padha ngenteni karo Kakang dalang ki ra kesuwen to. Do dinteni kae lho nek isor wis sing adem kae lho, Di. Ya mengko nak dinteni mengko Kakang dalang niki ora ngerti lah mengke nak terus bingung pripun. Lah iya nek dangen kok panganan apa-apa lah nek ora dangen to ora kesel awake dhewe. Wis dinteni ae Mbak Yu ora apa-apa. Oh ngono. Monggo Ndoro. Ayo Di. Emplokan apa ngene iki? Wancine wanci 3. Digoreng ya 3 banter. Nah, ketegalan ning sawah ora ana wit-witan. Ana wit-wit kates apa-apa ra kena nggo ganjel weteng. Ora ana apa-apa. Terus mangan apa adikku mau kok? Bote ditangisi karo Adi. Malah ditawani krecek. Ya, dalah iki ra ana wit semangka. Ana wit semangka karo ana wit timun kae. Pas. Wih. Semangkane gedhi-gedhi. Mbok menawa semangka kae kena kanggo ganjel wetenge adi-adiku apa entek mek 4 apa 5 ngono lak wareg. Jikuk semangka. Wah, rak cilaka. Aku njukuk semangka iki kamangka semangkane wong. Entuke kangelan nandur wis pirang-pirang sasi kok tak jukuk. Wong jukuk ora kandha kuwi nyolong. Kamangka wong nyolong kuwi dosa. Nek dosa mati,
mlebu neraka. Aku mau mlebu neraka. Amarga neraka panas. Ning neraka ora ana bakul es. Aku gak wani. Piye carane? Oh, tak kandha karo sing duwe mbok menawa wae sing duwe ana ning gubuk kae. Dik. Aku njaluk semangkane yo, Dik. Lek. Pak. Aku njaluk semangkamu yo. Nek sing duwe. Sing duwe mulih iki. Wah. Tak colong dosa. Ora tak colong, adikku ngelah. Terus piye iki? Oh, iya, aku duwe akal iki. Iki akale dalang yo ngene iki. Lek, aku njuk semangkamu yo. Iya, mek dhewe. Ngono. Lek, aku njuk semangkamu yo. Pak, njuk semangkamu yo. Mek dhewe gak apa-apa. Tak juga nek ngono. Semangkamu loro karo tangga adikku Lek. Ya ora apa-apa wis ndang aleh dikongkon. Wah, pedang kowe. Cek tahu. Tak kira nemu api nyolong semangka banceng. Wah. Bilang kowe iki nunggu semangka kok malah. Iki ning ndi to, Long? Kuwi, Long. Sik. Lho, apaan to ning ndi? Lek Sondong. Heh? Iki trasake menungso. Endi to? Trasakmu agian ngono kok. Ora. Sikile jeber-jeber iki kok. Iya, sikile kueli kek. Lho, kok kene? Lho. Iki. Lho. Oh, diwi semangka ning kene. Iki sing gedhe dhewe ning ora ana. Nek ngono kowe mesti. Ya, maksud iki kok lalu aku lho, aku ora mudeng kok sok. Nek ana setan lewat. Setan lewat aku ora mudeng semangka. Iki lek belok mesti kan belok iki. Golek apa? Oh, semangka. Iki. Lho. Golek semangka bingung nek ora ana berarti dicolong wong. Lah ya kaya awake dhewe tangeh lamun arep wong awake dhewe arep ngincipi semangka ora wani dimimi kok ning kono ilang. Lho, timin lah kok ya ilang. Timun nek gedhe iki sing cilik-cilik mau lho. Nek sing nyolong ya timin berarti idone sisan ku malah ilang ya wis wong jeneng panganan kuwi dikarepe karo wong. Ning awake dhewe ngene. Dikangeli awake dhewe ngincipi ora wani kok nganti dicolong karo wong. Jenenge ngrusak le. Jenenge ngrusak. Nek dipangan ora apa-apa mung sekedar dipangan wae. Ning kalonge ora sithik. Oke iki. Oke berarti sing nyolong rombongan. Nah nek ngono saiki ngene wae. Ora iki kalong loro tok kene kok. Kalong loro. Heeh. Lah timune kene iki. Timune kono kelong. Kelong. Sing mangan aku. Oh, ngene. Tak kira nek. Ora. Ora apa-apa. Aku nek jupuk omong, saiki goleki wong sing nyolong timun. Pethok karo semangka. Pateni. Bakul geduk enteni. Lho. Maksude digoleki dicekal. Gelem tanggung jawab perkara iki ora gelem. Goleki. Ayo. Ana urusane yo. Ayo goleki. Jal. Goleki. Kowe kuwi tak kongkon lho. Lah ning ndi? Empok balake, ono balake. Ngono, aku ngono. Kowe ngono. Oke. Ono ning ndi? Rasa gak kuwatir. Induk semangka gede-gede iki. Iya. Semangka iki kira-kira karo nggono gedhe ndi? Lho. Aku nanti semangka kok, Kang.
Mongko keloro. Oh, sampean iki nak omong iki lho kok sak kepenake dhewe. Lah mau tok itu ngomong kondi to, Wah, Pak. mboten usah dipun urus, sing penting Ayo iki ndang dipecah wae selaku dimangan aku. Kae lho Kang ana peso. Kae ana peso, juga ana. Wah, iki sing apa? Lek, aku ke bendul, Lek. Iki ana Salaman sik, Lek, Mas, salaman. Sing iki lho Kang ketok Aku manteng Kang. nyileh bendone, Lek. Ya. Kanggo ngepruk semangka ya, Lek. Kae lho sing kuning iki sing abang. Eh, Beda sing apa? Nek bejo awake, Kalau naik, Kang, semangka, ya. Kang aku lho Kang. terus ana sing nawani Iku lho Kang peso wae Kang. Gak rusuh Kang. Sama gak iso. Ngene lho, ben ametake ya bener. aku ora tau bakul Kopi yang semangka. tetap Wah, seneng kowe. Mongkone wis tuwa iki. Ayo dagaginan aku selaku dumangan. Cilik-cilik ayo. Aku jalan sini aku dong. Iki Heeh. cak bedhi jelek. Bedhi. Iki gegedan iki. Heh, Kan loro Pak. Gedean. Tengah. Jenenganmu sing tengah tengah. disigar. Aku selaku dumangan iki rasane enak. Aku ikut ana ireng iku. Alah, Kang, jenengan. terus kamu Tidak ya. Alah betah gerimu. Kula ya jare itu. makane Lek, aku jare itu. Apa panganan dipangan wong. Aku bagai ya. Ana dulur sing teko Kang, jane semangka. kekurangan kok Kang ora usah mbok paneke wong-wong. Apa? Iki lho sing ana tunggale. Apa ya? Boleh. Jangan kaya ngene. Enak iki pokoke enak iku. Wis dodian semangka apa ora? Nah, nek diam. Segere ya Di ya. Ngai. Nek nyapa sone lek. Wis tuwa iki semongkone. Manmu alon-alon. Nai. Alon-alon oke mangan semangka. Nek isine Koyo tunggale lek. ora tau mangan wae. Wis mongko ora, Dik? Enak Di Gila ya. ta, Cuk? Pokoke. Lah emang kok semangka tok Kang? Mongko Liyane kok ana? ora ono. Ah, Ora degan ning urung. Mangan semangka kok sereten. Nah, semangka kok santen. Ya lho. Halo semangka lek. Mas, mongko Mas. Iki, Mas. Aku lho. tawa-tawa wong Sampe ngerti ya? kurangin Kang. Aku nandur semangka, kuwi urung tau ngrasakne. Wis rasa kakek ngomong dadi pangan lho. Ndakno. Kang, kok nek enak ya Kang ya? Iya. Tengah sing ndi to, Ndoro? Aku kok ora iso ngiris semangka iki piye? Semangat Kowe Mas tuwek goblok. Ya Allah. Aku wae sing Iki to juga kabeh. Alon-alon mangane. Wis lek. Apa? Ngose to. Apa-apa. Aja kuwatir semangkane sing siji. Wis rasa kakek ngomong Lah iki dipangan. semangka. Rasa kakek cangkem dipangan Dek. Iki Kok semua. bubar iki semangka iki dipecah ya Kang ya? Mongko ndasmu ngono. Oh dudu Wis semangka. Bang, ini lek. Kok rumangsa Yo, ini lho. semangka kuwi. Apa ta? Lang. Wis Ya Lang. bicara enak dulu. Burung. Kok itu semangka mau kok endi? Wah, iki Sen, mangan semangka. Enak iki Lang. Mau mesakno kono ape mecah semangka gak ono. Arep tak mbuwal tak sini kok. Enak to? Akhirnya to malah sik wis jojo. Mangan sik. Nang ngene sik. Apa to? Enak ta, Dis, mangane. Enak iki lho. Iya, Iki dirasakno semangka. Rasa kakek cangkem dan dipangan. Iki lho Mas. Sik to lek. Mangan yo mangan iki perkara semangka iki kudu diurus. Wis aku legi ya. Legi. Ayo pangan ya. Pangan Dik, pangan ono panganane kok dipangan ta opo. Enak ya Kang. Enak. Kowe lan aku kelangan semangka. Kowe ora dipikir enak ora? Enak. Pangan. Pangan, enak dipangan. Enak le. Enak. Enak. Kowe iki mau ora goleki sing nyolong semangka. Heeh. Lah kok malah mangan semangka kowe? Lho iya. Lah iya piye? Enak lek Kowe semangkane iki kelangan ditekno. semangka. Wis kenal karo kaneman iki apa durung? Gak. Lho saya takoni sik semangka saka ngendi? Heeh. Ngapa aja tunane Iki lho. Kancane nyileh. Nyileh besok kok rambut. Mas, nggih. Tak usul. Mas. Nun sewu. Sampeyan iki wong Unta kok dadak teko. Aku nggih takon kula niki kepengin tepung, kepengin serawung lan sampean. Sampeyan iki wong ndi? Arep mbok weneke sapa meneh to Kang?
Kula niku tiyang bakaran. Oh, wong bakaran. Wong Lah kok entuk semangka niku wae kuwi pundi? Asal kula mak. Mak iki Enak ya, pundi? Kang? Oh, ke Tegalan. Tegal sisih. Loletan. Loletan niku. Nggih. Lho. Oh, gajingan Betul to. kowe. Betul iki, betul. Betul iki. Betul iki. Betul. Suwate. Mati kowe. Wis kowe Kok mati benduk. Wis. Betul ndi? Semangkane wis dipecah ora usah golek bendok. Ora iso kowe, ora serduli. Iki Mas. Kuwi sing nyolong kowe to. Ini dhewe iso bokong kan dhewe iso. Aja melu-melu. Iso bokong. Hei, kecipratan getah kok. Piye? Sudet saiki kowe. Gak bilang. Aja melu mangan semangka. Sing bukan ngomong sapa? Bose. Lah iya piye? Piye? Piye malah bukan ngomong. Lah yo, penewu. Ki Gusti penewu bukan ngomong. Ndek iku ora tau tukaran nek cipratan getah. Nek kena tenan. Ayo. Untuk mangan semangka sik. Kowe ora ngaku. Kena Dodol wadukmu kowe. dilusik semangkamu, Long. Cengisan iku. Cengesan. Hoi, Iki serius ya. iya. Iki ngurusi wong nyolong semangka itu. Ngaku ora kowe? Wis mangkane sik ngono kok. Mati kowe kok. Omonge sik mangane engko. Mangan kowe dipangan iki. Dipangan iki. Sapa? Kok semangka mateng biasa iki. Semangka mateng maneng kok ndi iki? Enak iki legi. Mosok. Nah. Manis. Bang apa? Wah, dasare aku mlaku ado ketelak. Kowe kok pinter tekan kene mbok wae semangka. Kuwi wonge pinter ah. Sithik-sithik. Sapa? Syukur yen lambemu kepenges peso. Gak apa-apa cah jaduk biasa. Mosok. Pernah. Niki perkara lho, Kang. Apa ta? Niki semangka ngen nyolong ke Tegal Bandengan. Sing nyolong cah kae. Sik, mangan sik. Delong. Ya bener wong mangan iki kudu dimatno. Mubadir. Mubadir. Cek kurang wae. Bacok tangan kowe ngono cek kurang. Neh. Wis, Mbok neh. Tak kancani. dia bang bayi cangkeme ambane. Mbok tak Cangkem tak pawon niku. ndak iya no. Nongko apa di? Sing entuk cah iki lho. Lho. Ora genemu to? Aku melok mangan. Piye to? Iki piye lagi? Sampeyan Iki piye? Tegal Bandengan wau kelangan semangka. Sarang kuloyak jebul sing mangan semangka niku lek sondong, lek bilong, kali nika cah bakaran ngakune. Dadi iki semangane awake dhewe to malah. Enggak. Aku takon kowe. Lah kuwi ora mau mangan tok kok. Lho ya, semangka iki kan Bandengan ilang. nggih. Ilange semangka dicolong wong. Colong wong. Sing nyolong sapa? Nika lho. Kalau le Mbak, jalano. gajingan kowe, he? Bajingan. Lho, malah bajing-bajingno aku. Ngomong-ngomong piye? Aku ngiwangi. Amuk Nyolong semangka gajingan. bajingan. Lho, malah bajing-bajingno aku. Tak idoni sisan kowe kok. Lho. Ngene iki kene sing ngomong sing itu ndekne. Ngomong kene sing itu ndekne. Lah timbang kamu kok disiki tak disiki aku sik. Perkara iki. Perkara modar le kowe. Reh, maju. Galak-galak Mas. Ketoke enom ganteng nyolongan. kowe iki iso-iso keslempet hukum. Nah, Jenenge maling nyolong tetep ana hukume. Ono tetep hukume. diatur hukume. Tanduran semangka dikangeli wong, diragati wong. Lha wonge ora ngunduh kok wis mbok unduh. Tekse kowe nyolong. Kowe terus nyolong semangka. Kena hukum kena perkara. Sik. Yo Mas, sabar ah Mas. Aku nek suruh ngene ndoko-ndoko. Sing adili aku kowe.
Sampeyan sik kok lagi aku. Sing nyolong semangka salah, tetep kena hukum. Tetep kena hukum niki. Niki adil kan. Sing mangan sapa wae? Ki kula ki nderek mangan. Sing mangan Kabeh iki melu mangan semangka. Asil colongan. Nggih. Melu mangan, melu dihukum. Aduh. Sampeyan ki melu mangan kok. Sapa wae? Sing mangan sapa wae? Sing melu mangan ngancung di. Sapa? Ngancung aku melok mangan kowe. Mung Sidi. Sidi wong melok mangan. Kowe ayo kowe. Kok Kang? Lek kowe yo melu Kowe melu mangan. Mangan mangan ora? Kowe melu mangan ngancung. Kowe. Aku no genah. Melu mangan yo Akeh ngacung. dhewe. Akeh dhewe. Sapa wae sing melu mangan semangka melu dihukum. Ini jam hukuman. Kowe kadung ngene iki kan. Ketok sing nyolong hukume double. Nyolong ije mangan, Semangat. mangan dihukum, mangan dihukum, mangan dihukum, kowe ya dihukum. Lah sampean. Mangan dihukum. Semangat ya. Sampean teko-teko Aku asline mau mangan mbok tawani kowe kok. ning mangan apa mboten? Mangan Mangan mbok tawani. Lah nek ra gelem Nek berarti. belum mangan, tetep Melok dihukum. Melok dihukum. Sing hukumno aku sapa? Aku. Sing ditekan sapa? Sampean. Lah sing nuntut sapa? Aku. Kula sing kerja, kula sing anu nandur e. Oh. Iki malah dadine ubet-ubetan ora karo-karuan. Saiki ngene. Modar lek kowe iki nek nesu medeni wong. Sabar apa? Sapa kowe? Kula dalang sapa nyono. Dalang. Dalang. Berapa ayu tanggapan? Berapa yo tanggapan nek nyolong semangka ngisin-ngisini wong. Sini. Ayo ni sisan ora. Idoni. Samane coba. Jadi doni Gone nek. Lho. Sering kereng Ganteng-ganteng nyolongan. Ora rasane. Ngene, kowe nyolong semangka iki mbok gawe. Iki kula Loro iku Nggih niku adik kula Ambarwati Ambarsari sinden niku. golek sing cilik ora ana iki. Nggih entene ngoten adik kula niku mangane akeh. Iki bokok-bokok embor. Iya, saduk sisan iki kok. Sinden loro. Nggih. Sinden kembar sing kombakaran kondang kae jebule iki. niku. Nih. Suarane jan. Gampang iki nguruse. Sing ngurus aku. Nggih. Yen kurang semangka njubuken. Saestu nggih. Yen perlu sak Tegal entekno. Waduh matur nuwun. Monggo semangkane entek ije kurang Tegale pek sisan dalang sapa nyono. Sampeyan ngomongane ketulis Urus iki. Urus kowe iki. wong nyolong iki dadi perkara kok malah diajangi kon ngepek sak tegal-tegale. Ora apa-apa panganan wae kok. Lho nggih nek sing niki mboten napa-napa. Niki kangelane kula wong telu. Ngrasakne ya perkara barang colongan iki wau. Rek malah ditawakno kon ngepek Sak tegal-tegale. tegal-tegale. Lah nek cara kelakon dipek sak tegal-tegale, aku karo ngomong aku mbok gawe apa? Betoke atos sing uteke cilik. Cilik ora bening. Timbang ki cilik butek. Alas tak kowe. Iku ndas apa Tegal bantengan tak wenehke dalang sapa nyono ning aku Kembang Jaya kowe iso bareng-bareng garap. Lho ya. Lho, nek ngoten niku pripun? Aneh kok. Iso. Kok malah aneh to Kakang iki? Tegal PN. Saestu nggih. Ijoli sinden loro. Oh, tegesipun pripun? Lho sindene tak pek. Kowe kan papat. Ah. Wedoke telu. Ah. Ngek. Lho. Ngek. Ah. Ngek. Ah. Ngek. Seka iki bagianku kok lek Rak wis kowe wis ah. urung. Urung ya ora sida nek ngono. Iki petung iki kira-kira matuk ora dalang. Menawi to panjenengan kersanipun kados ngaten, nggih kantun adi-adi kula sing lakoni. Dijale tari. Ih, Piye, Kang? kowe nek mesake aku, kowe wong loro gelem ya. Enak apa aku gelem sampean sida dihukum ya, Aku Kang. ora sida dihukumno, mula kowe mesakno karo kakangmu. Nek kakangmu dihukum engko wis ora iso tanggapan, ya. Ngono, Kang. Ya wis aku tak manut karo kowe, Kang. Gelem lah. Aja gelem lah kok. Geleme sing mantep ngono Nanti kok. pengen sampean dihukum ora ana wong gelem wae. Ngono nggih. Nggih. Adik kula purun. Lho, minggir gak kanggo kowe. Kowe genepan. Kowe genepan. Piye mulai? Mulai dek ora kok. Mulai takok aku. Wong kok
Lho. Ya amure bareng untuk wedokan koyo bogol telo. Nek ono petingane lho. Petingane apa lho? Ngono kae. Petingane apa? Bokonge sak ebor. Iki bokong apa Bang? Sampeyan gelem karo kowe. Urusaku. Aku duda kok. Aku yo duda. Duda Joko pitunge iki dadi bojoku, sing siji dadi adine Kembang Jaya. Ini Kembang Jaya. Nggih. Lah iki piye urusan iki? Niki rak ndorayu-rayung wulan. Lah kok iso melu kowe? Kula niku nembe dalang temantenipun ndorayu-rayung wulan kalih Njeng Pangeran Josari. Yur, Malah kula dipun beradat kalih ndorayu-rayung wulan. dalang kondang tenan. Manten kok iso nggawa mlayu dalang iki lho. Ora dalang kondang gak ono ya ora? Ono. Ha iya. Liyane kuwi tok pancen Kondang iso nggawa wedokan, wedokan. kondang nyolong semangka. Rayune sing duwe semangka kok apian. Apian. Anane apian mergo ana bokong padha Embor. rohae, kowe rohae. Enak nek kowe. Ah. Ngeten nggih Benawu. Terus piye? Kowe iki perkara lho nggawa mlayu wong iki. Nggih kula niku dipun oyak-oyak kalih sedaya para prajurit iki. Sing mandhegani sapa? Wedana Yurumpa. Wah gawat iki. Wong siji kae ora kena dibaen-baen. Yo rumput. Yen nganti dalang Sapanyana kecekel karo Wedana Yurumpung, iso-iso blai. Mergo iki arep dadi keluargane awake dhewe, abot enteng iki dadi tanggung jawabku. Terus, Nek Kembang Jaya, nggih. jakan mulih ana ing Mojosemi, Oh, ngaten. tak papake ning kene Wedana Yurumpung. Rewang-rewang ono. Aku sing rewang-rewang. Ayo Ji.